nama Sindul Linguistika Manasa NIM 2611818018 untuk menyelesaikan tugas mata kuliah Tradisional Javanese Theatre Studies. Sini saya akan membawakan mendongeng atau monolog dari cerita rakyat Lutung Kasarung, yang dimana tokohnya adalah Prabu Tapak Agung, Purborarang, Purbosari, Dukun, Patih atau Uwak Bathara Lengser, Lutung Kasarung atau Gurminda, Indrajaya yaitu tunangan dari Purbararang dan Sunan Ambu. Prabu Tapak Agung Ratu Praja Pasir Batang kang wis tuwa umure dokoro 70 taun lan wis arep lengser dadi ratu. Duwe anak caca loro jenenge Purborarang lan Purbosari. Nggih, anakku sak kloron Purborarang lan Purbosari. Ramamu iki wis wayahe lengser ke Prabon, nggih. Umure Ramamu iki wis ora ana maneh. Mula wiwit dina iki pun Rama bakal mutusi sapa sing bakal nglanjutke dadi ratu ing Praja Pasir Batang kene. Ora liya ya mung putriku Purbosari. Merga sing tak pikir pancen Purbosari sing pantes dadi ratu ing Praja Pasir Batang kene. Purborarang sing ra trima merga dheweke anak barep. Apa kok dheweke ora dadi ratu? Kanjeng Rama, menapa paduka mboten klentu milih Rai Purbosari? Ing atase kula menika putra ingkang bajeng, menapa mboten kula ingkang dados ratu? Nggih Purborarang, kowe pancen patut, nanging watak lan sikapmu kuwi durung bisa ngayomi saindenging praja. Kaget Purborarang krungu ramane ngendika kaya mangkono, ngeplas mlayu marani pacangane ya kuwi Sang Raden Indrajaya. Purborarang crita yen to Purbosari bakal dadi ratu sak bubare Pramana lengser. Kangmas, Purbosari bakal dadi ratu lan dudu aku sing dadi ratu kamangka. Aku kuwi anak barep. Ngene iki carane aku ora trima bapa ora adil Rama ora adil. Mula kakek, ayo takjak para ing wong pinter ring Praja Pasir Batang kene kanggo mbuh apa carane ngrekadaya supaya Purbosari kuwi rupane ora ayu meneh. Iya ya Yayi, bakal tak kancani apa sing dadi setyamu. Purborarang lan Indrajaya mara ing dukun sing wis duwe jeneng ning Praja Pasir Batang. Nah, dukun iku maringi obat kang bisa gawe kulit kuwi mbrontok utawa gatel lan bisa melepuh. Obat kuwi diwenehke marang Purborarang lan Indrajaya go bali marang Praja Pasir Batang. Obat kuwi diwenehke ning gelas sing bakal diombe karo Purbosari. Purbosari ra ngerti apa-apa, banyu diombe, delalae apese Purbosari. Ora nganti 5 menit, obat tawa racun kuwi marake awake gatel kabeh. Gatel awit ana ing tangan, teka ning sirah, teka ning dada lan sak kabeh awak melu gatel. Bentol-bentol nganti sak gedhening krikil. Malah selot suwe
dadi tatu bekas. Ngerti kahanan sing mangkono. Purbararang kok gila nyawang adine sing rupane kok ngono kuwi. Rekadaya piye? Purbasari ditundhung metu saka praja Pasir Batang. Merga bisa ngelek-ngeleki utawa ngrusak Pasir Batang kuwi. Kok ndek putri kok rupane kok ngono kuwi. Nah, pikire Purbararang ngono kuwi. Banjur Purbasari menyang ing digawak ana ing alas lan dikancani karo Patih pinarcayaning Prabu Tapak Agung, yakuwi Uwak Bathara Lengser. Uwak Bathara Lengser sakwise tekan ing alas nggawe pondokan kanggo Purbasari supaya bisa ngiyup men ora kena ing udan lan panas. Nang kono Purbasari urip ana ing alas ben taun-taun suwene. Banjur ketemu kewan lan sapiturute dadi kancane Purbasari. Sakliyane panggon ana ing Buana Panca Tengah, Sunan Ambu lan lagi sahabat Jagong lawan anake Guru Mindo. Sunan Ambu ngendika, "Le anakku Guru Mindo, pun ibu ngerti yen sliramu kuwi wis ndek umur sing ora enom maneh. Kira-kira kapan to Le sliramu bakal nggawa pacanganmu ning ngarepe ibumu?" Guru Mindo sumaur, "Duh Kanjeng Ibu, kula mboten badhe pados pacangan yen to rupane mboten ayu kados to Kanjeng Ibu." Kaget Sunan Ambu, kaget. "Piye karepmu Le? Ing sak donya kene ora ana wong wedok sing ayu kaya ibumu iki. Yen to ana, kowe kudu dadi lutung sik nggir." Kocap sakat mingkem Sunan Ambu, banjur si Guru Mindo dadi lutung kuwi. Dadi lutung banjur ibune nundhung si Guru Mindo supaya ngudun ana ing Arcapada lan manggon ning kono. Jroning kono Lutung Kasarung iku utawa Guru Mindo dadi kancane Purbasari yang ditundhung ana ing alas mau. Nanging antaraning kewan-kewan sing dadi kancane kuwi sing paling gemati mung Lutung Kasarung. Merga nyawang keadaane si Purbasari sing ngono kuwi, Lutung Kasarung ndedonga lan njaluk panyuwun marang ibune Sunan Ambu supaya bisa paring sarana marining si Purbasari. Ora let suwe, lemah sing diidak kuwi mau metu sumbering banyu sithik mbaka sithik, saya suwe saya gedhe saya amba dadi telaga. Nah, telaga kuwi bakale dadi sarana marining Purbasari. Tung lutung, apa gunane aku nyemplung ing telaga iki lutung? Aku wis adus bola-bali adus nanging ora ana khasiate renek bedane lutung. Lutung Kasarung karo supaya ben Purbasari nyemplung ana ing telaga. Sabubare nyemplung delalae Purbasari bisa mari saka penyakit sing wis mentahun-tahun suwene kuwi. Ora suwi Purbararang lan pacangane Raden Indrajaya nekani si Purbasari ana ing alas.
kaget merga nyawang kahanane Purbasari sing wis mari. Loh, kok kowe bisa mari Purbasari? Piye carane? Aku nyemplung ana ing telaga sing kegawe saka tapak tilase lutung iki, Mbak. Ngono. Iya, Mbak. Banjur Purbasari lan Purbararang bali marang kratone. Ya kuwi Kraton Pasir Batang. Ana ing Kraton Pasir Batang, Ramane wis cumepak nyepakake upacara pelantikan ratu utawa upacara winiruda. Para wargaku ing Pasir Batang, dina iki jeneng ingsun bakal lengser keprabon saka Kraton Pasir Batang kene. Putraku sakloron Purbasari lan Purbararang nembe lumaku bali saka alas. Nah, kae lampahe Purbasari lan Purbararang wis tumeka ana ing alun-alun. Sabanjure kuwi merga wedi kalah, Purbararang nantang kelawan si Purbasari. Di yen to arep dadi ratu kowe kudu duwe pacangan. Saiki ayo bagus-bagusan pacanganmu, Di. Pacanganku Kakang Indrajaya. Pacanganmu opo? Purbararang ngono. Kakang Mbok menawi paduka kedah pacangan Kakang Indrajaya, yen to ingkang rayi namung ingkang lutung menika. Kakang Mbok, awit menapa kula milih lutung menika? Senadyan to wujude lutung, nanging lutung menika ingkang sampun ngopeni kula, ingkang sampun paring sarana marining kula, Kakang Mbok. Wuyu kabeh sak praja ngekek. Dadah. Wah. Merga Ratu Ayu kok gelem karo lutung. Ra logis pikiring rakyate ngono. Lutung kasarung sing bingung. Loncat-loncat. Ngamuk lutung kasarung. Jaluk bali dedonga sedakep, lutung kasarung sedakep ing tengahing alun-alun. Jaluk dedonga marang ibune Sunan Ampuk. Duh, Kanjeng Ibu, kula sampun pikantuk wanita ingkang saged damel lulu ing ati kula. Menawi paduka kersa wangsulaken kula dados manungsa malih, Kanjeng Ibu. Ngono pandungane. Langit peteng gledhek sesamran seder. Lalet suwe si lutung kasarung kuwi dadi meneh guru minto. Wong satriya bagus, dewa ing kayangan buwana Panca Tengah. Purbararang Prabu Tapak Agung Indrajaya lan saindenging para nayaka utawa para wadyabala ing Praja Pasir Batang kaget. Ana wong bagus banget kuwi saka ngendi? Kamangka awite saka lutung kuwi kok bisa dadi priya sing bagus, ngungkuli Bagus Indrajaya. Gandeng Indrajaya karo Guruminto kuwi Bagus Guruminto. Gelem ora gelem Purbararang kalah saka sayembara sing digawe, ya kuwi
bagus-bagusan calon. Rebo larang kalah ramaning Prabu Tapang Agung kuwi Purbaranggir putraku. Kowe ngerti to sapa sing kalah ana ing sayembara sing mbok adakne iki? Sing menang ya adimu kan. Dudu Rama sing mutusi nanging para warga. Para warga ngomong yen to Gurumindha kuwi luwih bagus timbang Indrajaya. Mula nggir wiwit dina iki adimu Purbasari bakal tak dadekke ratu ana ing Praja Pasir Batang kene. Aja dadi atimu yen. Inggih Rama. Kula sampun lila legawa menawi Kyai Purbasari kang dadi ratu ing Kraton Pasir Batang mriki. Di Purbasari kula kenging mbok muga-muga kowe bisa ngatur pusaraning praja kanthi bener, bisa langgeng saklawasing urip karo Gurumindha ya. Nggih kenging mbok matur nuwun. Pangestu paduka kula bakal ngasta pusaraning praja Pasir Batang niki kados mboten nonton halangan satunggal menapa. Pangestu paduka sedaya para rama lan kakeng mbok. Sabanjure Dewi Nusida dadi ratu ing Pasir Batang. Purbasari lan Gurumindha rabi lan urip saklawasing urip ngasta pusaraning praja Pasir Batang kanthi ayem, tentrem lan ora ana karusuhan sawiji menapa. Matur nuwun.